Kenyoma lagi kelinga age anu lho Mas Togok. Apa? Nggih, kepripun? Nggih, niki wau kami to kula goleki Mas panitia ketua panitiane Mak Iksan. Mas Iksan. Nggih, bukan badhe munggah teng panggung. Munggah panggung. Dipun keparengaken. Dipun keparengaken. Krungu kabar masih jaka. Ah, nggih. Aku kan masih gadis. Monggo Mas Iksan. Teng pundi piyane piyantunipun? Mas Wiro nggih kenging. Nggih, Wiro 313. Nggih. Napa Pak Lurah mbok kepareng jumeneng malih? Nggih, panjenenganipun Bapak Burham. Bapak Anggur. Oh, sampun Anggur. Sampun wangsul napa? Bapak panitia. Ya panitiane bae kon padha munggah kabeh. Mriki Bapak panitia. Nggih, panitiane. Ana sing mimpin. Iki ana nganggur. Monggo. Nggih. Monggo Pak Isan. Nggih, nganggure sing aja kedhuwuren apa sing pendepen? Konon nanti konon aja dhuwuren. Konon niku niku wakili Mas Iksan. Mas Iksan udah pulang. Diwakili konon. Mas konon. Mas konon. Konon sing diparani diparani wor. Kae sing kae sing nganggo kalung. Nek kita temenan lagi ya. Nggih, Mas konon. Kae Mas konon. Monggo. Sini. Pokoke apa ketua apa panitia kabeh ngene ketua panitia kabeh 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 mriki Mbak Dita Mbak Dila mau bareng Mbak Dia Mbak Gita mana Gita apa Dita Gita ya Mbak Gita sini Mbak Gita mbok bare nembang sini mbok mau nyanyi sini aku kelingan gumbian SD niki tukang nyanyi kok kayane kok nggih Mbak Gita niku kan ceritane sak SD kali kuda nanging kakang kelas e kuda etungane nek ora kleru oh Mbak Dita nggih nggih Mbak Dita ngene Mbak Dita niku Mbak Dita Mbak Dia ya Mbak Kosman Aksan oh nyewu di spot spot monggo ya sepot yo panitia yo tutang tang tang dang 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 ter tutang tang tang yo Mbak Gita ayo ayo pertanyaan ayo Mbak Gita Mbak Gita Mbak Gita monggo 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 Mbak Gita katuran minggo Mbak Dia, ya. Iya, gemeti lalu baik. Kabeh sedanten. Mbak Dia, Mbak Dila, Mbak Kita. Konon masa ora izin non, ora sudah munggah non. Ya Mas Konon. Mas Konon. Mas Konon. Mas Konon, mana Mas Konon? Niki khusus nggih panitia, mergane kan sing nang panitia nggih bojo blek. Nggih, dadi nek ora munggah kowe rugi banget. Oh, paneman. Eman eman. Ngene. Mas Konon. Mas Kono, Mas Kono, ngene Mas Kono. Konon ceritanya. Mriki. Kono ceritane mriki. Nah, kono. Mas sing bareng karo jenengan satu gih. Satu sekolah. Satu sekolah SD. SD-ne niki ngajeng mriki. SD Taman Sari nggih. SD Maras. Setunggal. Niki alumni niki. Cie. Reoni niki. Reno, Reoni. Ke berarti Renoi. Renoi apa ne Renoi? Ranoi. Renoi. Renoi. Mbak Dita. Nggih. Mbak Dia, Mbak Dila, Mbak Mersa, Masna, Masna, Mas, Mbak Masna, Masna Dunasa, Sinta Arsita, Cita, Sinta Arsita, monggo bade, lagunya apa? Lagunya apa? Nembak apa? Bareng bareng kali ini, bareng bareng, apa lagu? Bareng, monggo.
12.